Iki sik nok sing sapa? Nangka blonyoh iki nok. Nangka blonyoh. Iki parapane akeh banget ana nangka blonyoh, Bagor Brand. Ayo medun. Iya. Mbak Tatin Lestari Handayani dalam kurung nangka blonyoh. Nangka blonyoh. Kuwi sing marapi udu aku kok, sing marapi wong-wong kok. Nah aku ora tau marapi dhek, ora tau blas brand. Nek kula nangka blonyoh terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok aku ngomong karo aku. Lah sing muni nangka blonyoh sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing domong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyoh. Aku sing nyanjung Lisae sapa? Wong aku ya ngonekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen, wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek kowe facial dicetet apa? Lah emangnya nek facial dicetet? Ah iya no, iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Parjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Lah wong iki ya nek ndi ya ngebak-baki entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho, no. Dadi anggepe Tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Lah mulane kowe iki kurokno. Ning ngurake piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Zaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere muni dandan awake sak awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki kae sik Tatin sik digawe kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong ki, kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Lah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring ya piye maksudnya? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Apa menjet-menjet? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat. Oh, Mari mbok biasa. mbok wetan. Hah? Mbane ibarat mbok timur. Maksudnya peribahasa no lho nek basa peribahasa. Indonesiane. Peribahasa ki ora kuwi. Apa? Peribahasa kok mau piye peribahasamu apa? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi itu peribahasa, nek peribahasa Nek ki basa. Jawane apa? Peribahasa ki Apa? anu apa jenenge? Air setitik Air apa? apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, Iki misalnya anake sapa ta iki? guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kok kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksude? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik.
ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wis nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wis. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Apa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Ha iki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wis. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek-onekke? Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Din. Berarti seneng? Ora. Lah? Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Nih lho maksudnya, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan lemu sing rada kuru sithik. Nah, perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Nah, perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu ki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wer aku. Ha kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae mengapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Oh, ngadeg kok to. Ngadeg kok tak buat. Iso ngadeg ora kowe to? Ah, karo kae kowe ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kowe, umpamane dadi. Oh, nek karo kae berarti geleme. Ngejak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono lah. Bener yo saiki burung kok nek meneh ke coba sih ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Ngapa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Ora usah nganggo sih. Lah nganggo apa? Ora, jane aku ra iso. Ngono kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe. Kabeh tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apa nih? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo, tembangmu arep apa? Nek meng aku sing wis apal aku gal. Waduh lah aku ra iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Manggung ya ora wani aku. Wis karo bapakne rasa. Kita iki. Dek kok ora bobok sesuk sekolah urung ta iki ya? Urung ta. Pi melu bapak sik kuwi. Melu ki lho bapak. Ya cah kendel. Sok calon dadi bintang tamu kuwi. Ayo. Ha iki kok mesti disawer Pak Sukino. Ya.